ngomong ki lho, Mi. Nah, iki kayak piye to iki engko? Ngene iki lho ra seneng iki. Piye? Piye? Mungkin dhewe manut kowe kok malah kowe arep ngalang-alangi aku. Sampeyan iki jane ngerti ngirit apa ora? Lah piye to? Iki mau ki bar tak sebari. Kok mbok sebari meneh iki karepmu piye? Lho, iki tak tambahi genmu jarang. Ya ora iso, wis ora iso pi. Ora iso piye to? Saiki tak ibaratke, nek wong gawe teh nganggo gula sithik wae kuwi wis nikmat. Apa arep ditambahi gula meneh? Kelakon, arep lara diabetes. Perkara ngusir ula nganti mrembet nang gawe teh iki lho ngopo to? Ibarat yo pi. Terus meneh, saiki nek wong masak, dikek uyah sithik wae iki masakane wis krasa enak lho. Apa arep ditambahi uyah meneh? Arep kelakon. Ulaan darah tinggi. Ya beneran. Nah ulane darah tinggi dicepai durian sisan. Kene iso, ulane klepek-klepek. Harus resik to, Mas? Boten nolak sawan. Lah, Pipi, sampeyan iki ngopo neh? Ini ambu-ambune salah meneh iki. Wong ditakoni kok malah gembremeng lho. Ini doyah iki lho, Mi. Kok malah mbok sudohi karepmu piye? Jare nek kokeanku ora apik. Alah, Pipi sampeyan dadi wong kok yo gemes nene lho. Janjan. Salahne to. Sampeyan ki mau salah. Lah iki ki sansaya salah ngene iki. Karepku ki nuto. Jare pengen ngirit. Lah nek bacot mbok sebar ning latar ngene iki apa ya iso dienggo meneh? Yo iso no. Piye? Carane piye? Iki tak lumpuhke, terus tak sebarke meneh. Ya ulane ra sedo wedi. Lah ngopo ora iso wedi? Lah uyahe bacot mbok sebar. Ulane ya niteni, nek iki uyahe ndek ingi. Mung perkara uyahe marai telu. Ula niteni lho. Nek enak berarti iki jenise ulane iki ula kirik. Kleser-kleser ndengenge. Kleser-kleser ndengenge. Mbak Iis. Iya Mas, Pesen ini, Mbak. ini apa Mas? Es kopi wae. Rasanya tuh enak tuh Mas. Iya. Es kopi ini sensasinya ning otak iso padang lho, Mbak. Wah, sugestimu tok kuwi Mas. Sing manis ya, Mbak. Oh ya aku. Betul banget, Mbak. Sampeane manis ra umum. Ya. Makasih loh Mas. Yang sampean ini manisnya kaya manis gula aren, Mbak. Kok ora gula pasir tuh Mas? Ya yo ora no. Nah, filosofinya apa? Ini bukan filosofi, tapi berdasarkan kenyataan. Kenyataan sih piye? Gula pasir kan putih kan, gandeng sampean ireng, pantes sih gula aren. Reka arep ngumpulke, ning tibake arep njeglokke. Yang penting kan manis, ya Mbak. Boh. Dodon buri, gertenat. Kurang manis apa ora Mas? Wis Mbak, rasanya wis pas di lidah. Ora, sampean pengen ning kene ngapa tuh Mas? Nah, aku golek Mas Momon lho, Mbak. Wah, Nah, rencananya aku mau gawe usaha. jumka usaha kelontong lho Mas. Ramadannya aku. Sing tenang ngono. Ora karena aku ramadani jenengan, Mbak. Sip nek. Arep buka usaha apa tuh Mas? Ndamut. Dangdut. Iya, no. Wah, ya sip ya. Mbak sampean melu kuwi, Mbak. Allah arep dadi apa Mas? Aku ini nek nyanyi pakai wong Mas. Lah kene ngopo, Mbak? Mesake penyanyi liyane lho Mas. Ilang apa? Ya kalah pamor karo aku kok Mas. Mbak, Jan. PD-mu iki lho. Aduh. Lah nyatane ya ngono lho Mas. Aku percaya, Mbak. Nek penyanyi nek kabeh mbok tutupi iki aku percaya.
Lah iki lho, awakmu kuwi. Jan, kudu tenan, Mbak. Aduh. Kulo niku jane pun wae jeng mriki, Pak. Ningro langsung mulih weteng kulo luwe. Ketoke kok enten masalah sing penting. Nggih, Pak. Penting banget. Enten apa? Tentang nyawa itu. Ku enten sing mati. Mosok to, Mas? Estu. Lamut dilapor ke Pak RT. Pun, kami pun enten titik terang, Pak. Tapi niki timbul permasalahan baru. Lah pripun to? Nek sing masalah nembe kula temoni niki wau dereng lapor ke Pak RT. Lah dukune sinten? Mas Dul. Lho Mas Dul. Mana malah kemuceng to, Pak. Nah, nek sampean gelem melu grupku to, Mbak. Tak lebake sisan. Kenapa sih ki? Ya, aku nek ngrekut ini tepat aja. Tapi ketoke aku sing paling tepat ya mau jadi penyanyi tok, Mas. Lho. Kuwi enek sing luwih tepat meneh lho, Mbak. Apa, Mas? Nek sampean gelem melu grupku, engko jenengan tak badekke kendang cebok. Oke, aku gelem. Tenane lho, Mbak. Tenan. Ning kudu nek syaratnya. Lah syaratnya apa, Mbak? Kendang ketipune kudu sampean. Asih. Iku baru ya. Lah wong nyebar uyah lho. Kok diarani dukun to, Mas? Sing masalah niki pun enten titik terang saking Pak RT. Tapi sing nembe mawon kula temoni niki wau, niku ada indikasi perdukunan. Lah jawabane pripun? Wau kula kan kula tenggene Mas Dul. Mas Dul niku beto sapuniti, Pak. Kula tangleti resik-resik, Mas. Lah kok jawabane molak sawan, Pak. Lah wong sawan kok dihubung-hubungi karo dukun to, Mas? Nggih no, Pak. Sawan niku roh jahat lho, Pak. Angge mboten to, Mas? Wah, berarti pemahaman jenengan tentang dunia persawanan ini kurang sip, Pak. Jemele, Paling niki masalah kula, Mas. lho, nek masalah pertama, sing masalah uyah niku. Pancen kaitane kalih kula, Pak. Niki nggih enten kaitane, Mas. Lah hubungan kula kalih sawan niku napa to, Pak? Lah hubungane dukun kali sawan ya mboten enak. Lah terus maksud dan tujuane Mas Dul mangsuli ngoten niku nek mboten madhep dukun napa? Alah, paling yo gajul mangsuli lho, Mas. Mas Dul niku nek omong ya senengane ngawur ngono kuwi kok. Iki misale Mas Dul niku kula larak mriki, jenengan takoni pripun? Lah mbok yo ditakoni dhewe to, Mas. Mas Dul niku nek kula takoni jawabane ngawur niku lho, Pak. Nah, nyatane sampeyan yo ngerti lho. Nek Mas Dul niku kulinane yo ngawur. Loh, lah nggih. Lah iya. Iya ya. Terus kan kulo to aku. Wis atus, Dra. Dereng ini, Wong wis sore barang kok 200 lho. lah mau bar asik dolanan kalih cah-cah kok. Sedina utuh iki dolanan apa? Iki, dok ajaib. Lho ajaib. Lah ajaib ini endi? Kok ora pecah ya, Dra? Nah, ajaibnya ten mriki mi. Mosok kuwi ndok to, Le? Gua mang cekel. Lho kok iso atas to, Dra? Niku ndak saking zaman purba. Celelekan kuwi. Kandhane kok. Niku saking suwene terus dadi atas ngoten niku. Endi mi? Tak Pak Pembiyen. Lagi cah wis mulai no. Iya. Sedina iki bar dolanan ndok purba wi. Weh, lho purba, kayak buntu kaya ngopo kuwi? Cilik ora atos. Atos. Ayo kuwi, aku dhewe isih bingung lho. Ndok kok iso atos ya?
Jamin to ki. Kanan kaya ngono kuwi kudu kesabaran, Jo. Aku wong ora sabaran. Mula. Mula apa? Mula aku ora iso ndang man latu-latu. Sopo? Jo. Ade, sudah piknik apa ora? Wah iya. Lalen ya aku. Sabtu wis malam tahun baru lho. Iya, kudu ndak diurus gitu. Yo, ayo. Aku ngijen. Gas. Jo. Tapi awak dhewe adus apa ora? Dewe gantengnya nek malah ngatus ngene iki. Boleh, sesuk bengi kuwi wis dina Sabtu iki. Nggih, ati malam tahun baru. Kok malah ra kegagas to ki? Turunnya ngene lho, Pak RT ini kayak agak-agak villa. Tidak lagi kebuak kabeh. Ben solo mawon, Pak. Tur Karvinat mawon, Pak. Oke, tadi deal ya. Tentara kampung. Sip. Besok situ. Dono, Mas. Sidane ning ndi? Karvinat wae, Pak. Dino. Ning Car Free Night ya gawe kok. Aku klambi Argentina ya, Pak. Dan rasanya kalau ning Argentina. Sing melu sapa wae? Pak RT, aku sing arep melu enton. Iki tok duwe acara dhewe-dhewe kok, Mas. Sini mau awak dhewe tok. Ya, oke. Mas, dari Bu RT, kowe kon ngajak Mas Momon karo Mbak Nuntung bareng. Enggak aku tak omong Mas Momon. Mbak. Indra, Mas Momon ono? durung mulai lagi metu karo Mas Ivan. Walah. Mbak. Aku diwelingi Bu RT. Nek sesuk sampean karo Mas Momon iku dijak malam tahun barunan. Sesuk ketoke aku karo Mas Momon ono acara to, Indra. Walah, terus Mbak. Sik ya. Pak, buka. Tanya Pak, pesawat. Pak, Jam pira ta, Le? pokoknya padha ndak wingi. Cak senengane denyengan takon tenanan kok. Engko bengi malam tahun barunan. Aku main ning nggon Karvinet. Ora, Pak. Melu no. Enek kembang apine apa ora? Wah, komplit to, Pak. Kembang api sak pote. Oh, nggih Bu. Siap-siap. Kumpulnya jam piro, Mas? Jam 8 kumpul, mangkat terus makan malam sik tuh. Biasanya nganti ganti tahun lho, Mas, ngono kuwi. Iya no. Paling jam 12-an. Wah, Apa tuh? nek makan malamnya jam 8, terus dolan nganti jam 12 punjul. Biasanya jam-jam yang ngono aku enak, Mas.